Piye aku krungu kanca-kanca kantor iki kok saiki ya jane rada suwe mung aku ya ngerti dhewe to gaptek. Apa? Kuwi lho aplikasi Porjo-Porjo iki lho. Oh, aplikasi Porjo Skodinko itu? Heeh. Wis kok ngendhewe to? Lah mulo kuwi aku krungu kanca-kanca. Nah, ngerti dhewe to aku ora bagiane nak minggu. Kowe iki krungu saka-saka? Kanca-kanca. Aku krungu lagi saka kowe. Ora iki lho aku wis download. Ora. Jane piye ta aplikasi kuwi? Oh, komplit banget ana pengaduan, layanan publik, investasi bangsa Indonesia dan sebagainya. Oh, komplit banget kuwi pendaftaran PPDB. Heeh. Ana pendaftaran nyekolahke sertifikat yo ana. Jenenge gadek. Padu koyo aku kan. Aku ora SK aku pegawai negeri nang Kominfo. Mun saiki wis ora. Lah kok iso? Nah ni. Pindah nang BRI. Aku yo golek ubengan to. Ya pengaduan barang iso. Pengaduan ana. Aku meh mengadukan tukang pinggir rumah kon kuwe. Lah ngono. Masalah apa? Kurang ajar to. Karso apa? Tukang tonggoku kuwi lho. Heeh. Tak setane iki pawon gonku ki rak borot gendenge. Oh gendenge bocor. Aku tidak tahu omahku surung kucing ambruk to. Pakai komen mun nang kere. Iya ta aku jampu lakuku sing ora bener. Terus aku ngundang kuwi. Bojoku sing jangan bening iki lho, ora jangan seneng aku jangan bening iki lho. Bening tikus. Tukangnya kurang ajar. Piye? Tak interogasi. Lah piye? Jeblane tukang iki kebelet nguyuh lho. Ha ngerti dhewe to nek nang ndhuwur. Dewean dhewean lho iki. Aku nek medhun nguyuh munggah meneh serak keburu iki. Serak kudu nguyuh. Nek tak ngono ketok ben ora ketok to akal. Piye? Gendenge dilorot citoke lho. Ha mengkurep nang ndhuwur. Nguyuh nang ndhuwur iki lho. Aku bali kerja iki makan sore. Makan sore. Iki jangan bening kok. Masane ngene iki lho. Getar-getar sengir kae. Ah iki iki tak urus iki. Mah, mama. Ngomongane mama. Aku kerei tetep gleli lho. Iki lamun jangan bening iki piye to? Lah kok malah sengir-sengir ngene iki. Sengir-sengir. Kok mbok pangan to, Pak? Heeh. Ah ngopo? Aku mau kok iwan tukang kae. Tak ajukan lewat aplikasi iki. Iso lah. Iso pengajian. Pengadilan lewat TV. Perdatane piye yo kuwi? Kuwi ngene ana bar wong edan diperkosa wi lha apik. Nempos kampling. Nempos kampling apa? Oh. Dijapke sora hansip kuwi. Heeh, digrutuk anu. Lha piye sing ngejapke nak iki? Lha kuwi wong edan iki lak de bojo. Bojone yo edan. Ketemu edan. Anake melu sapa kuwi? Anake Faras anake. Karo melu edan. Faras, Faras. Gandokan soalnya. Lah kuwi sapa sing lanang jenenge Ukin. Berarti wong priyangan. Ukin Yahya wong Jawa Barat kono, sing wedok Isa. Jenenge Isa. Isa Bella. Ning edan. Ajare Bella Sungkawa diperkosa wong mendem, wong mendem ki ra urus ya. Wong wong edan didusi dadi. Ah terus kasusnya? Bojone lak Ukin. Bengak-bengok pas wayah proses kuwi to. Proses. Proses kuwi ngono kuwi. Oh, kok wedoknya bunga-bunga masukin, masuk gak tambah genteng lho. Tadi goro-goro ngundang sing lanang kuwi. Goro-goro jadi tuh ngundang, masukin, masukin. Ngono. Aku apa mau aku malah bingung kok. Nah iya. Lho kok malah pasrah. Lah mau aduk ke? Tak pengaduan ke ini. Nah iya. Bisa ngedaftar sekolah barang besok ya. PPDB bisa lewat kini. Ki gue penelitian-penelitian misalnya gue izin, izin yang dinas nanti dengan apa? Aku kayak warung, warung izin usaha apa nih? Izin usaha, no, wah komplit banget porjo gitu. Berarti tenang ya, ini sudah izin. Gue penelitian izin yang peternakan toh? Iya, peternakan. Izin gawe penelitian kono, ano derkuku, apa perkutut? Oh, perkutut sing cilik ya, perkutut tak crossing karo wedhus. Kok iso lah, wis secara nek nang kingdom animalia kuwi genusé beda. Kaya kaya inter-inter. Lah piye aku ya peton biologi, Mbak. Perkutut karo wedhus, kuwi nek di-crossing apik. Dadine digantang suarane dadi hur ketemben. Hur ketemben. Asa mendeng aku rada mokal sithik iki. Kuwi aku ngerosing nek iki kan saka pertanian iki. Pertanian. Aku wingi tak campur ke antarane pohong ae. Oh pohong telo apa telo pohong? Pohong ae telo jendal lah. Nah telo jendal. Butin, butin. Heeh. Beton telo rambat, terus telo jendal. Kuwi tak
klosenge karo nganu, karo klopo. Kuwi kudu dadi apa? Yo ora dadi no. Yo iso no, gede karo cilik kok. Iso no. Lah, dadi apa? Kethuk.